Ngene tak kandhani. Rene tak idoni raimu. Arep wani karo aku kowe. Wani karo ndaramu kena ning nek wani karo aku. Antel diasmu. Muni yo. Ora ngono, Mer. Kowe wani karo aku ki, kowe arep kualat yo. Arep kowe ora ngaku, aku ki bapakmu ning aku ngopeni kowe biyen tekan saiki wis mengabad-abad. Kowe mangan tak pakani ngombe tak ombeni. Ora iso katokan tak katoki, ora ndek klambi tak klambeni kok arep wani karo aku ki sing tok go menang apa? Oh, Pak. Terus asline piye? Ah, ngono. Kok arep amu-ang. Ya bener kowe iki pancen kepengin ngerti bapakmu sapa, mbokmu sapa, gugat ning kayangan. Ning ora slamake kowe iki derajating kawula kok wani karo dewa. Dewa iki lenggahe ning dhuwur. Ning kawula ya diwajibke omong, aja dibrangos cangkeme. Bener, ning omonge sing apik, omonge sing nganggo sopan santun, ora sak penake dhewe. Wah, kapok kowe bapak. Kowe ngetokke swaramu iki kena ning nganggo swara sing sopan, sing santun, becike ngene, apike ngene, aja nganggo kumrangsang hardaning nepsu ndak ora prayoga. Ya wis. Critane piye? Aku mbiyen tekan donya iki rung duwe kanca. Janjane kowe iki nek karo Petruk karo Gareng iki tuwek kowe. Ning kowe tak enomke, tak dadekke ragil mergo sing srawung karo aku pisanan iki kowe. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang aku. Kowe iki tanpa bapa tanpa biyung dicipta dening Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Tunggal. Wekasan ayang-ayangku wujud menungsa. Mula jenenge Bagong. Ngono. Kowe iki dadi ruwangku sing pisanan. Dikaya ngapa arep aku ki ora mijekke kowe, mbokmu ora gembol kowe. Ning anane kowe iki merga saka Semar. Arep ngapa kowe nek arep wani karo aku wani ya. Ya ngono kuwi critane. Bathara Guru ya mung crita ngono kuwi. Lah guru ki ya bener aja tok luputke, Bagong.